banyu ku ning kali. Nah. Ora tau tumpul. Kowe iki tanggap wong nang pati bolak-balik nyatane jek banjir. Kuwi ndek winginane. Lah kene. Iki aman, tertib, terkendali tunggale bedingin. Mergo iki wis ora ono udan. Lah nek ana udan, Heeh. aja main ben ora banjir. Ora main kowe kangisan. Lah iya padha ae. Wong motor ya kredit ijekan wong ora umum. Walah, wong iki ngene. Mat sinamatan, saling bantu membantu. Jare hidup bermasyarakat kuwi, marilah kita saling tolong menolong. Berat sama dijunjung, ringan sama dicangking. Ya. Nah, rak ngono carane. Cara kowe ra iso mangan aku duwe sego, tak weki ben padha iso mangane. Cara ngakole kok ora iso nggo kami. Cara wong Jawa mbiyen karo saiki beda. Iya. Nek wong Jawa mbiyen iki diarani ben Jawa karo sepadane. Heeh. Paribasane kowe ra iso mangan aku duwe sego tak teri ben mangan. Iya iya. Mergo aku Jawa. Jawa. Kene padha ae Iya. anake nangis ora iso nukokno klambi. Tak weki dhuwit wong aku duwe. Iya. Iki ben Jawa karo sepadane. Oh. Lho, nek wong Jawa saiki ora. Piye, Kang? Wong Jawa saiki kena diarani ngujawa. Ujawa. Lho, iya. Iya piye? Oke sing ora bersyukur. Iya apa ora? Heeh. Tukang becak kuwi nang golek penumpang drewangi pelayan. Playon ana bis ya. Dino entuk 15.000. Iya iya. Gandul truk sembarang bis golek penumpang. Saiki mundak 20.000 wis wani ngidit kertu nang pinggir dalan. Oh. Iya ora? Iya iya. Sing darani ngujawa. Ujawa. Mane di 30.000 dadi 50.000 ngombe. Iya iya. Nah, mulai awake dhewe jare mes media penerangan. Oh, heeh. Mene tulodo sing apik. Iya iya iya. Jarene tontonan kudu iso dadi tuntunan, Tuntunan. aja tuntunan dadi tontonan. Bener kan? Iki untuk generasi muda, Ya. tolong hindari narkoba and miras. And miras. Karena apa? Narkoba masuk Indonesia ini hari Iya. 182 kilogram. Heeh. Sing kecekel. Kuwi nek diduwitke 261 miliar. Wih, Loh, seandainya itu udah terjual, generasi muda Indonesia berapa juta sing error pikirannya. iya. Loh, nek alkohol enggak. Bener ya, Kang. Alkohol kan iso ngendhaleni. Nek Mengendalikan. narkoba sing diserang tetep otak. Otak kan. Nah, mula Otak kuwi- kosong. Nah, mula aja dungane kuwi. Alhamdulillah belong selama iki hidup ning Jakarta ning daerah ojone kok nganggo roh rupane aja nganti ngerti. Nah. Oh, itu prinsip saya. Tunggale internet ya kena. Heeh. Ning diati-ati. Aja nganggo Facebook. Nah, Facebook. Facebook. Wah, Facebookan ya kena. Heeh. Ning Facebookan sing jalur. Oke. Yen ana sing ora dikenali wis ora usah di Timbang marai pratekno, wis cilaka, ora usah ya. dikomen. Oke. Ngono. Ayo saiki karo ngenteni momongamu. Oke. Gawe dedolanan. Heeh. Dolanan sing wis ora tau metu. Apa? Kang? Goleki kelinci sing muncul. Oh, tak kira nek dolanan gone dewi-dewi. Nah, aku bosen dolanan nggonku tak tinggal nang omah. Lah nggonmu tak wis ngono. Eh? Nggonmu tak wis ngono Apa Pak kuwi Tiga. apa? Dompet ta apa ngono? Ah iya nek dompet ora apa-apa. Heeh. Nek sing iku Ana dolanan, ayo dolanan nggone dhewe-dhewe ora ono. ora ono. Iya. Tapi aku dolanan nggonmu, kowe dolanan nggonku. Yo. Iya. Ya. Mah Mbak. Ngombe adat-adat. Loh, ya pikirane elek. Dompetku sing Pikirane ana dompet diotot-otot ora ono. Monggo Mas, paringi kelinci ucul. Oke. Iki sing melek diparem tok lho. Adeni kok. Wis. Opak. Hah? Oh, Apa? Mbah aku ora mudeng kok. Kok kono banter cepet Apa? mangan. Kowe njaluk apa? Oke, Bro, ada kelinci ucul. Bawa minggat kono kok. Bawa kebanjiran wis ra mangkat kok jek pokok dibawa. Wah. Aduh. Oh, wani. No, surono. Yo. Nang ndi, Kang? Kok kaya Ya. zaman anu. Wong tak kon nutuk. Oh, lagune kelinci ucul. Nah. Lit. Ngobengi. Bakti Kuntara. Uye. Ya yo. Lela. Ngobengi kutha sak teruse nang desa
desa marga aku anggoleki sing tak tresnani kelinci ucul lunga mangetan Surabaya terus nyang Bali mangulon lunga ning Bandung ora ketemu terus aku ning Jakarta jebul ora ketemu aduh klinciku aja beda aku terus bali neng Semarang klinciku wis ana kandhang ho ho ye la jebulane rusak rusuh buru nafsu kasane montang manting ragate akeh aku dhewe kang kebanting ho la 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 lene nono ya yo ngobangi kutha sak teruse ning desa-desa ning desa-desa mangulon lunga ning Bandung ora ketemu terus aku ning Jakarta ora ketemu aduh klinciku aja beda aku terus bali neng Semarang klinciku wis ana kandhang la jebulane rusak rusuh kaburu nafsu wakasane montang manting ragate akeh aku dhewe hoe iki mau sing dari geding Jawa asli iki campur sari saiki zaman campur sari dicampur sarekke kelinci ucul nah saiki genti kowe aku kowe dangdut genti dangdut genti tak kei apa bengi-bengi ben mripate rada benter heeh diombeni kopi heeh sak cangkir kopi oke ngombe kopi karo ngemut gerah iya ngemut gereh no kopi ngemut gereh ben matane padha ngombe kopi karo ngombe karo ngemut jajan bagaimana aku kan betah di rumah setiap pulang kerja engkau tiada jangankan menyambutku dengan senyum manismu secangkir kopi pun tak tersedia suami yang mana yang tak akan marah setiap makan dan minum selalu sendiri jangankan
agar engkau sadar istriku saya. Suami yang mana yang tak akan marah, setiap makan dan minum selalu sendiri. Jangankan menemani dengan kemesraanmu, bicara saja seakan tak mau. Oh, oh, ah, yeah. Pulang malam karena tak tahan mencari hiburan di luar rumah. Salahkah aku, dosakah aku, bila kini ku tak lagi setia. Semua ku lakukan untukmu sayang, agar engkau sadar istriku sayang. Bagaimana aku tak akan marah, setiap pulang kerja engkau tiada. Kripik gedang kripik telo. Gedang padha rata. Kowe karo aku jedere ngabdi kena dodolanan aja lali karo pakarya. Iya. Apa meneh kowe karo aku iki meneng-meneng ditinggal momonganmu pirang dina ora bali. 3 dina, Kang. Ah, paling Iki ning pengging. Aku tau rendenane ora iki. Iki kawin sore pujian terus kok. Ndara Janur Gunung Kadingaran mboten nate tindak mriki kok niki dina kersa mampir ing rompok ingkang ngabdi jane ten kawi gatosan napa. Tenane pirang-pirang dina atiku sedok ora kepenak. Nggih. Wong aku mikirake keluarga ana ing desa. Pikir mbok menawa wae mengko ana kedadian sing ora nyenengake. Kula piyambak nggih ngoten merga napa momongan kula wali anggota terus dina mboten nate kuwe. Ya iki jenenge nangis garingan iki. Rana luwe ya, Kang. Rametuloe. Wis aja mbok ganggu wong nangis kok mbok ganggu. Oh, sing ganggu sinten? Aku arep ganggu, aku nangis dhewe. Lho, kok nangis dhewe? Lah jere rek ganggu iki nangis. Gara-gara aku diganggu iki tak aku long nangis dhewe. Nah, Ojo nangis. nangismu enik lu kok. Nangis wae. Ono nangis kaya kethek. Persis. Wes meneng. Ono apa, Cak? Gawe kageting pun paman. Kang, Iwon dene. kuwi ngomong apa to lagi? Ngomong apa? Nyapukanmu apa? Aku masa jenar. Loh, lakone apa? Lah apa napa? Lakone lontang Semarang. Maksudnya lontang Semarang ketemu Meso Jenar. Ana lontang Mas Jenar. Duwe aturan dhewe lho. Uga. Wis tutupno. Kuwi kolosal ning Indosiar kuwi berak-berak mak hampir ketemu sembarang. Malah hampir ketemu Mas Jenar. Nah, iki. Mlakune Warsidi. Oh, sapa? Kaudun. Oh, Taudun. Nek mlakune Pak Sidi ra Nek mlakune Warsidi piye? Tangane ora kasih kebok samping. Bang. Ji Parji. Parji ki sapa? Ngono wong long berong. Lah kowe iki karo aku tuaku kok kebok longo kok mbok arani Parji.
Lho yo sing dadi apa kenapa Parji? Oh, Parji. Kok balik ora dadi ya? Lah ora. Menang. Sapa sing ngomong jotos? Ora kondo. Aku ora omong. Oh iya, ya salah. Lah, Nane ana apa kok nganti kowe nangis? susumu kok apa to? Ora susu iku. Ngene, Anten daging kuwi kok. Guyon, Den. nek wong kuwi susune loro. Ya. Nek sapi kae susune papat. Iki kok mbok padakno sapi. Jangan malah merah. Iki ora sedak. Iki keluwehan. Ayo, wis aja. Wis. Sampeyan nyeneng. Eh, Kowe iki lho meneng nggo tumpul. malah do minggir kabeh itu. Jenengan sapi jagong. Ana apa? Ngenteni iki ana apa kok malah kok nek ana repotan sing tak celok sapa? Engko. Sampeyan sing ndi omah kok kula mboten lungguh. Wis aku lungguh. Mana? Kula apa dene lunga klong-klong sedinduk ya. Ngono. Nggih. Kaya pargisan. Kok kira-kira apa dicandi iki lho. Apa iki? Enak gue. Apa? Iya. Iya. Wis. Kakang Walian Joko, Paman. Kalian Joko gini. Kakang Walian Joko mati, Paman. Kebukin nongo. Walian Joko mati. Dengi sing mati Walidi saiki Wali Andoko. Iya. Wali dia pakmu. Brangkari. Kamangka paman ora ngerti kabar yen to Wali Andoko kuwi lara. Ya gene Wali Andoko saiki nganti temekaning patinjur jalarane apa? Selarane Kakang Walian Joko kuwi dipateni Ki Ageng Gripik, Paman. Dipateni Ki Ageng Gripik. Njur apa kaluputane Wali Andoko Ki Ageng Gripik wani mateni? Mergo Kakang Walian Joko sampun ngatresnan marang Mbak Yumati Sari. Lek dene Ki Ageng Gripik kuwi ora mali lae dadi Kakang Walian Joko dipateni, Paman. Nggih. Niki perkawis niki antarane Wali Andoko kali Melati Sari niki pun suwe. Ngerti suwe. Wah, niki nek enten pun setahun kepungkur. Yen to Melati Sari lawan Wali Andoko ku nang Tresno. Nah, Iki seseni. nggih. Dong, dong. Iki perkara Rajapati. Wali Andoko mati saka tangane Ki Ageng Gripik, mula kowe ning omah ngurusi layoning Wali Andoko, aku tak ketemu kelawan Ki Ageng Gripik. Atos-atos, Den. Oh. Mosok sakmono gedine rek kon gendong terus mulai. Ayo kon gendong rek mulai tau. Cekak-cek glindina. Lho, piye to? Glindina. Ah, wis ayo.